ketoke kok anek wong Klanuwun. Sopo ya? Jar muncul. Bojomu nanti yo. Sampean ki sapa re, Mbah? Aku Mbah Men. Rene apa goleki bojomu yo? Mbah Men. Ya wis, pinarak mriko, Mbah. Tak celukno bojoku. Iya yo. Pak, karo goleki wong. Sapa? Mbah Men remong jenenge. Mbah Men. Iya. Ape lapone wong kae? Lah sapa Pak Mbah Men ki? Mbah Men ki wong anyaran, Bu, anak buah Pak Mandor. Wonge wis tuwa tapi ruwet. Tenggo rene ape golek perkara neh paling. Ana apa, Mbah? Anu re, aku rene ape nagih utang. Utang? Utang sing ndi, Mbah? Lho. Aku jen utang aku 50 e. Ndak lali ya. Bukannya utangku wis lunas, Mbah. Terakhir tak kei Ndek Ingi. Lah Ndek Ingi awake dhewe dikongkon Pak Mandor, Mbah, dikongkon blonjo. Lah diupahi 100-an, aku 100 sampean 100. Lah upahanku tak kekno sampean minangka nggo nyarutang. Berarti utangku wis lunas to, Mbah? Ya kurang, utangmu wis 150. Lagi mbok wenehi 100. Berarti ya kurang 50. Utangku ki karek 100.000 yo, Mbah. Wis tak lunasi Ndek Ingi. Yo, utangmu ki je 150 yo, Mas. Karek 100.000 yo, Mbah. 150. 100.000. 150. Kei Pak, kader 50.000 kok. Ora iso, Bu. Iki beda urusane. Wong nak urusan ngkei yo ngkei, nak urusan utang yo utang. Wong aku ora rumangsa diutang are. Ndek ngomong nak aku cek diutang dheke. Barang-barang timbange geger, isin kalau didelok tangga. Alah masih santai geger, Bu. Masih santai ruwet. Wong jate wong ruwet kok. Wes ayo. Sakjane ki ceritane piye to, Mbah? Ngene lho, Bu. Awalnya kan aku diutang Mbah Men 400. Lah wis tak cicil 200. Berarti utangku cek piro, Mbah? Ya cek 200. Nah, sampean eleng ora? Ndingi awake dhewe kan dikongkon blonjo Pak Mandor, nganggo montore sampean. Lah terus montore sampean kan rusak, Mbah. Terus didadakno nang bengkel, bayare 100.000. Lah duit sampean karek 50.000. Terus pokon bayari aku 100.000. Lah nak duit 100.000 kuwi minangka tak nggo nyicil utang. Berarti utangku kan karek 100.000 to, Mbah? Ije 150 yo, Mas. Soale duitku sing 50 tak kena kowe. Ora yo, Mbah. Bayar bengkel entek 100.000 kuwi nganggo duitku kabeh. Lah duitmu sing 50.000 kuwi mbok saki meneh. Ora yo, Mas. Duitku sing 50 tak kena kowe. Ancen wong iki pikun kok, Bu. Jajal praktekno mbek dhuwit, Mbah, ben luwih cetha. Lah maksude? Lah yo praktekno mbek dhuwit sampean, ben luwih gamblang. Yo wis ngene yo. Biyen iki utang 400. Berarti sampean biyen diutang 400 ya, Pak? Ya, Bu. Tapi terus tak cicil nang Mbah Men 200. Iki lho, Mbah, bojoku ak nyicil 200. Berarti utangnya cek piro, Mbah? Ya 200 ayo. Lah terus dadakno montore Mbah Men ndek nang bengkel kuwi entek 100.000 nganggo duitku. Lah nak duit 100.000 kuwi minangka tanggo nyicil utangku meneh. Berarti utangku karek 100. Ora 100.000 ya, Mas, tapi mung 50.000. 100.000 ya, Mbah. Kena ditku sing 50.000 mbok saki meneh ngono kok. 50.000 ya, Mas. 100.000, Mbah. Wis to, Pak, manut Mbah Men wae. Langku piye, Bu? Ngaku rugi. Wis to, manut aku. Iki lho, Mbah, bojoku nyicil 50.000 neh. Iki minangka dhuwit sing nggo ndadakno motor. Berarti utangmu je 150. Nah terus ndek iki kan topan konggone Pak Mandor to, Mbah. Pas dikongkon blonjo, diupahi 100-an. Aku 100, sampean 100. Lah upahanku iki tak kena sampean kabeh minangka nggo nyucil utang neh. Lho, Mbah, bojoku nyicil 100 neh.
Yo, bener toh, utangmu jasa seket. Iki lho, Mbah, sing 50.000. Lah, nek iki yo genep 400. Wis, tak balik sik. Oh, beres toh, Pak? Gitu aja kok repot. Mbah, montore. Aduh, lali. Manung, manung, manung.